kurang-kurang leh ngandani. Sregep ngandani kancane. Tapi kok malah dadi korbane. Bune, aku tak mangkat kerja sik ya, Bune. Mbok nang omah wae to, Pak? Wong bocah-bocah ya ora nek sing mlebu kok. Ya nadyan bocah ora mlebu wis kurang luwih seminggu, ning guru tetep mlebu, Bune. Mene tugas online. Lah tugas online kepiye? Wong bocah ya ora nek sing duwe HP, termasuk Seno kae lho, ora duwe HP. Ya Seno memang ora duwe HP, Bune, tapi paling guru bocah 5. Lah strateginya Pak Guru menehi tugas tertulis bocah yang sekolahan juga terus rong dino dibalekke meneh. Ya wis ya Bune ya, iki sak awan aku tak mangkat sik. Ya wis nek ngono Pak. Nggih ngatos-atos. Ya. Yeah. Bune, tolong kok maskerku Bune. Musim ini maskernya orang untuk lali. Enggak Pak. Oh iya, ternuan ya. Nggih. Ning yo rasa nesu ngono. Mangase yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku kok wis kangen sinau bareng kanca-kanca yo. Ku yo. Wis kangen dulang Pak Pur. Kan bal-balan karo kanca-kanca. Karo jajan. Saiki sinau wis saka HP. Aku ora nduwe HP. Pengen jaluk bapak, durang dia duit. Saiki, aku sepenak orang-orangnya ngarit. Lewat dusnya didal, dengan rutan yang bapak. Ini lho Pak Pur, orang rawuh-rawuh. Terus harap jam pintu. Ayo tinggal nyabu wae lah. Masker mungkin gonan. Mandani ngeyel. Salim corona sak ya. Sehat, cerdas, semangat. Sak ya Pak Guru, arep pasang iki. Tak jam pintu. Kemudian Bu. Nggih. Bapak dhe nyaret mangkate kok rada telat. Nggih ngapunten iki orang kok nate bijar. Lajeng Bu niku tes sing ngajak ngobrol Bu. Oh nggih. Ngapunten. Pak Pur nek kon asen dinan tindak niki Pak. Oh nggih, sampun. Nggih, Bu. Mangga punten wonten dalem, Bu. Nggih, Pak Pur, niki ngeten lho. Nggih. Seno nika kan sakti. Sakniki pembelajaran kudu lewat HP. Terus, Bu. Tugas-tugas ya kudu lewat WA. Nggih. Padahal Seno ora nduwe HP. Niku pripun? Nggih, nanu Bu, pripun nggih? Kula ki ambek sune nggih mangertosi kawontenanipun Seno. Ya Seno niku bapake Seno niku kan sesederek sederek karo istri kula. Nggih, kula ki ambek nggih ngertos kawontenane dalem nggih kados ngoten nika. Nggih ati kekurangan aku. Pengiman gajah mendo gangsal niku pun bisa disedoyo kangge nyurutan. Nggih pripun niku solusine? Nggih ngeten napa, misale niku bocah-bocah sing durung duwe HP. Nggih. Niku jenengan dhewe kelompok. Nah, terus jenengan trimo sing pangelan moro mriko. Napa niku sing jenenge? Home visit to. Ha, jenengan nyenengke home visit karep lare-lare sing mboten duwe HP. Dadi pembelajaran niku nggih saged maksimal. Mboten pripun? Nggih, nggih, nggih. Kadang napa-napa, Bu. Dene Bu prayo dine mijing-mijing napa nggih, Bu? Sakit diwiwiti minggu-minggu niki, Pak Pur. Mijing lawan terus menimbul kersane lebih cepat kan lebih baik. Oh, nggih, mboten nggih mboten napa-napa, mumpung Seno nggih enten jenengan omongan kali Seno. Nggih, Seno. Nggih, Pak. Sik, dene sik tak bagus. Kanca-kancamu kae sing ora duwe HP tapi ra kena. Sekawan, Pak. Lha iki nyang di kanca-kancamu kok dhewe nek kabeh. Kira-kira, Pak. Gandeng ki, kanca-kanca muram lebu, mengko Pak Guru njaluk tulung. Tugas iki penehna kanca-kancamu, terus kon garap anak omah. Terus Pak Guru ya pengin nggo mantu kegiatane belajar kanca-kancamu sing ora duwe HP kuwi, Pak Guru pengin home visit utawa belajar kelompok. Kira-kira omahe sapa ya noh sing cedhak? Oh, Santi, Pak. Santi? Kuwi cedhak. Nggih. Pas nang tengah-tengah. Nggih. Ya wis berarti ngene. Pak Guru engko kakek tugas kowe, terus kowe nyanggone kanca-kancamu, sisan Pak Guru njaluk tulung. Nggih. Sesuk omong ngono jam 10 kumpul nggone sapa, Pak? Nggone Santi, Pak. Nggone Santi karo nggawa buku, buku paket,
buku siswa karo buku tulis awake sinau bareng-bareng. Nggih. Siap? Ya wis njaluk tulung ya Pak Guru ya. Iki tugase wenehno kanca-kancamu. Matur suwun ya, Nak ya. Nggih. Ya, hati-hati ya. Nggih. Iki sepiro ya, Mat? Kok palas mbok? Lah, yo mbo ikam piro. Lah iki rego masker ya, Mat? Iya, aku lali ora nggo masker. Kandhane ngeyel. Iya, iya. Iki kita iki nanti karo mongko ta, Guys? Iya, iya. Ayo, tenang, ayo. Santi, maskermu ini gak, Nan? Iya. Oh iya, San. Menarik anak ketemuan yang kini. Aku pengen ngetari tugasnya mahmu. Gek Pak Murke meleng. Enak acara hon visit enak mahmu. Kabur anak kanca-kanca ya. Saya kandu HP. Oh iya, mengko tak materi buku. Aja ngomong ibu lo, San. Kok gak melu? Males aku. Iya, San. Ini tugasnya. Nali aku, Bo. Oh iya, si San mumpung anak ojek. Walah, racet, tok. Aduh, medane wingi ini, dalane seremani ngebut iki. Tinggal ngene wae. Mula bocah-bocah kae do kuru-kuru lah dalan wingi ini. Kenyo sira apa-apa ta demi ilmu ya piye meneh. Eh, nah, apa nah, enak kene? Mboten napa-napa, Pak. Asma kula kambul gara-gara mlayu. Ya soknya rasa melayu no, ngerti dalane medane kaya ngene mlakune alon-alon wae. Ning maskere yo tetep dienggo, kuwi nggo njaga kesehatan awake dhewe kabeh. Ya wis, ayo nek no, mlaku alon-alon wae nang gone si Santi. Alon-alon ya? Nggih. Derek bocah semene mbane. Iki jare sena bocah papat. Piye no? Lah kabeh sami dumeno Pak. Ah, ya wis ora apa-apa. Tapi kingko kudune protokol kesehatannya dijaga no ya. Yo, cuci tangan. Oh. Alhamdulillah kabeh cuci tangan, terus nganggo masker, guru. Lungguhe iki sing urung bener. Saiki Pak Guru atur ya. Kira dene. Assalamualaikum Pak Pur. Waalaikumsalam. Pak Yanto monggo, pripun? Niki Pak Pur, Pak Pur. Menawi moko niki ajeng tumut sinau napa pikantuk kantong Pak Pur. Oh, Mas Loro pengen melu karo kanca-kancane. Ya wis ra apa-apa, sing penting jarake dijaga. Tunggu kene ya, Mas Pak ya. Halo, Bro. Halo. Pak D. Apa no? Tadi dasa ke Jakarta tadi, mboten karantina dhisik, mboten pindah nang ndi kuwi. Mboten nganggo masker menek. Aku wingi wis saka pokus Mas Yono, Mas Yono. Aku wis saka karo kuping kok ngarane ra mekakat. Bar kuwi aku kon mule. Nyatane aku yo ora apa-apa sih ajarane. Lho weteng kuwi sik gendut e kaya ngene. Ku jenenge tes swab Pak De. Metune pirang-pirang dina aku ngeyel. Arek. Kandane aku sehat kok no, Seno. Nggih ngoten Pak Pur, iki kula titip mongko nggih. Nanten biar kok nggih mawon. Nggih ngoten mawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo nderek e Pak Yanto. Nggih, Pak Pur. Nggih. Yo, iki kan napa lagi? Wah, mawon iki yang kok yang ini. Yo, ora penak blas ya kawa. Semada ora enak. Suwes sekian. Tak periksane ya, Pak. Malah tak boncengne. Oh, periksa nang apa? Wes ora. Aku hasil cengnya, urung metu saya periksa nanya kau. Tak kerok iya pak? Iya, saya angkor kerok orang yang dah leh. Nggak, lo tak jikok minyak sih. Iya, dah angkor leh. Assalamualaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Loh, ini kok enak kursi yang kosong, berarti ini enak bocah-bocah sama orang lebu. Ketoknya kurang luruh. Coba ya? Moko, karo? Seno. Kenapa saya ngerti kabar Moko kalau Seno? Betul ngerti? Lah niko Pak, Moko ngepi dhewe. Lah iya ya Mas Moko, ayo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo Mas Moko, kene ya. Tunggu tidak si Budi, Pak Guru tak geser ini. Dengar kok, dhewe. Dengar tadi bapakmu. Bapakmu apa sebenarnya Jakarta kok? Kok telat? Oke mesti. Sek, tekoknya siji-siji wae ben aku ora bingung. Bingung nek piye Mas Noko? Bapakku kuwi mumet, panas, sesek, ra kersa dahar, diperiksane wegah. Mulane aku telat. Oh, ya wis apa. Beh, tak dengarane aku ki ambek ta Pak Pur ki? Nggih, Bu. Niki kan biasane si Sena nika, bocah cilik sing sregep banget nika. Lah niki dengaren kula padha si mriku-mriku mboten enten nggih. Niki kula resiki ambek, Bu. Kok yo dikertak-kertake, kok jojo masuk angin.
Nggih nyabi mengke mantuk sekolah kula tak lewat ngajengane, kula tak kendel ngertakne bocahe teng pundi ngoten. Dan iki nggih dengaran saya tubuh biasane kan bocahe sregep. Iki pun mboten ketinggal nggih, mengke kula tak kendel mriku ngoten. Oh, nggih nek ngoten ku mulih diselakke, Pak. Nggih nggih. Ibu nek ngoten mang teruske. Nggih, selamat jengger niki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten niku? Aku yo Purwanto. Oh, sipur. Mlebu apa, Pur? Oh, nggih. Dene apa kok punggen? Iki lho, Yu. Bareng kertasne si Seno iki kok pirang-pirang dino ora ketokke nang ndi? Biasane bocah sregep, bom fisik yo mangkat. Tapi kan wingi-wingi kok ora ketok. Iki si Bune iki si Siti bingung kok kertasne. Iki kepiye yo si Seno? Oh, Seno lah kae lho nek kamar turu bae. Awake panas, sesek, mumet. Kuwi adhe mak, dan wis kurang-kurang dino. Jane wis tak periksake nang klinik barang. Jadi wis dikai obat kok jane. Ning ora mari-mari, gur turu bae. Aku yo mantek. Jebek aku yo anu apa ngisi Seno kuwi. Apa to bang ngene yo? Kan lagi diperiksa nang klinik. Mbok nyoba sesok dikawa ning rumah sakit. Dokternya kan ya beda, obatnya ya beda, sapa ngerti jodoh. Dan gue nih masalah dana nih, aku ya tak nyoba bantu, tak boleh nih utangan sidik-sidik yuk. Oh iya, matur mukul ya Pur, aku tak bisa bantu. Ya sesok anu bedok kahanane Sikseno, kunaknya soyo kahanane orang ape. Kok aku ya tak SMS kowe, aku tak jaluk tulung ya. Oh, iya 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 yuk, jadi ini baik, ini sauntara kayak pamit, muka-muka si Seno udah sehat kayak aku juga kabar kenyang Siti, bener orang yang baik. Oh iya, Siti matur umur, Siti TV, Seno muka-muka kayak ngaluk mari ya, Tuna, no yuk, kayak gini dianggur nih. Alah, apa-apa yuk, kayak kaya sama baik. Ya, Siti tak balik ya, sauntara ini. Oh iya, matur umur ya. Assalamualaikum yuk. Waalaikumsalam. Kopinya Pak. Ya, Bune, matur suwun. Iki mau korona SMS utawa WA mlebu Bu ne? SMS apa to, Pak? SMS kok Yusarwi. Ceritane si Seno kan jare ora penak awake. Terus wingi tak retakne jare arep digawe ning rumah sakit. Ning sayahne kok yo ora ono kabar yo. Apa nyoba tak telepon lagi gimana? Yusarwi wis telepon? Ya, Pak. Assalamualaikum. Piye yo? Astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Enak apa, Pak? Enak apa? Seno, Bune. Seno ninggal. Innalillahi. Ya wes, ayo, budal merana, Bune. Aku melu ya, Pak. Aku ayo, ayo. Barang-barang gitu mbak nih, muka-muka panggunanya ada surga yang lain. Iya Pak. Bapak-bapak, ibu-ibu, warga desa Sokolimo yang budiman, hari ini salah seorang warga desa kita telah gugur dalam melawan virus corona. Virus corona adalah musuh berbahaya yang tidak terlihat, yang bisa menyerang siapa saja. Saya selaku kepala desa Sokolimo menghimbau kepada bapak ibu semuanya, taatilah aturan sesuai dengan protokol kesehatan yang sudah disosialisasikan. Ojo ngeyel, ojo dumeh, karena semua orang bisa menjadi korban.